Mahardika Engkyas ing kamardikan. Rahayu Rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan inggih mawi ira-iraan. Greger katon kepoh kencana Mogol dadi ratu Sendor Rokim barang kentrung. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara dipun tindakan Dimas Eko Pranoto. Pangebrak katindakan Bapak Suhardi wontine Pranoto Pakliran. Dipun tindakan Adimas Suyono sakonco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu Adimas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Adimas Budiono Batak. Lighting katindakan Adimas Ladu Aldiansah. Wontine pangrengga busana dipun tindakan Adimas Agus Wijanarko. Binarung kumlengki gong Somadularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangliing Swarawati utawi pesinden. Dipun tindakan Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakan Dimas Hadi Prayitno. Wontine Wiraswara dipun tindakan Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahisa. Musik campursari katindakan Dimas Ari Semprul, Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangersani Roko Mas Gentong Kawa. Ewon dene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing Kraton Kepoh Kencana. Prabu Jayawasesa ing dalu menika dipun paragani Roko Mas Anom Suharyanto. Garwa Wandan Sari katindakan Mbak Ayu Sri Poncowati. Patih Jayapati dipun paragani Dimas Abi Rojali. Pangeran Tejo Lengkara katindakan Roko Mas Andi Prastyo. Lestiorini kaparagani Nimas Tata Wulandari.
Senopati Yudapati katindakaken Dimas Bagong Sutrisno. Lestari kaparagani Mas Menik Widyawati. Wondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Salajengipun gambaraken wonten ing alas petiri. Brandal Suro Bledek katindakaken Dimas Eko Pranoto. Suro Agul-agul katindakaken Dimas Bagus Wiyanto. Sampar geni kaparagani Raka Mas Engdi Swargi. Para brandal karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Desa Karangpung. Pak Sumo Kancil dipun paragani Bapak Ambeh Wahono. Bojo katindakaken Mas Uut Sutriana. Joko Mogol katindakaken dening Cak Mogol. Joko Sendor katindakaken Cak Sendor. Joko Rokim kaparagane Dimas Rokim Sanjaya. Juragan Suko katindakaken Raka Mas Judek Prakoso. Juragan Kerto katindakaken Dimas Abdul Sutopo. Wonten ing Desa Padas Srenggala kaparagane Dimas Bekuk Wiyanto. Sulastri katindakaken Mas Diah Maharani. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindakaken trio pelawak Wahyu Manggala. Cak Sendor, Dimas Rokim sarta Bapak Mogol. Kanthi bintang tamu Cak Sariman. Mban katindakaken siji arum somplang. Kabiyantu siswa indah kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggala. Anamung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng hamriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun.
kabeh para prajurit. Sembah bekti nira ingsun tampa ora liwat pangestu ingsun tampanana. Sangat anggen pundi mugi dadosaken sibat kula. Prayogake nggonmu luga ya. Esta akan rawuh. Ya jeng Prameswari. Derake tinangkil ning pendopo praja Kencana. Apa kabeh pakaryanmu wis rampung? Saderengipun kula matur sembah Ya. Ingsun tampa ora liwat dastuti ingsun tampan. sangetipun kula muni dados simat ingkang Ya. Kang Rena panjenenganipun pirsa babagan pakaryan lan kula tas sedaya para Ya. nyatane sedaya kula wonten ingkang menapa ingkang panjenengan dasaraken sedaya sampun-sampun Bagus. Pancen kuwi ingsun kersa. Mula sawetara penake jero. Marang sira Kakang Patih Tejomati. Sinuwun Prabu Jayawasi. Sawise satata nira lungguh. Kaya lupiyane ingsun kepengin midhangetake palapuranira ngenani tata tentreme negara ing Kepoh Kencana. Maragi diaturake. Inggih. Sakderengipun ingkang abdi matur menawi tok ing mangkenipun wonten duna dikaping atur kula nyuwun pangapunten. Ya, gedhe pangapuran ingsun tumrap Jemas. Sinuwun Prabu. Sasampunipun panjenengan lenggah minangka nata wonten Praja Kepoh Kencana. Kula ing ngastani menika sesembahan ingkang sampun saged mulyakaken para kawula awit wiwit saking ereng-erengipun Arden mandhap wonten Karang Pradisan saya lumebet wonten ing Kitha Raja. Kawula panjenengan boten wonten ingkang nandhang kirangan. Murah ingkang sarwa pinumbas, subur ingkang sarwa tinandur. Saengga Sinuwun Prabu mahanani katentreman katingal ayom ayem saha tentrem. Bagus yen pancen. Apa pancen kaya ngono Kyai Tejolengkon? Jumbuh lawan diaturake reti ana Patih Tejomati. Kang Mas Prabu. Kula nyuwun pangapunten. Ya, Sadaya matur. Nanging menawi wonten keparengipun Kang Mas Prabu, kula badhe nyambet ngedanipun Paman Patih Yudapati. ya kenapa? Estunipun menika boten jumbuh dumateng kahanan. Bilih dika Paman. Matur ngersa dalem Kang Mas Prabu. Bilih wonten ing praja Kepoh Kencana. Kawulanipun ayem tentrem boten kakirangan menapa kemawon. Nanging menika dawah kosok langsung. Sinuwun kepareng kula nyambet aturipun Kanjeng Pangeran Tejongko. Ya, benar. Kanjeng Pangeran Tejongko. Paman Yudapati, Panjenengan nglepataken sedaya atur kula wonten ngersa dalem Sinuwun Prabu. kula boten nglepataken. Lajeng kanthi dasar menapa kok panjenengan ngendika kula dawah kosok langsunipun? Menawi panjenengan dereng pirsa Paman. Estunipun wonten ing kakraton Kepoh Kencana menika kathah wilanganipun para graya, para brandal kang asring darah rayah sedaya para sudadan napa malih kawula gesangipun menika mesakaken saged mila kula mboten pitados bilih wedal sak Kepoh Kencana ayem tentrem. Nanging kasunyatane saben aku niki pirsa. Siji wae kawula kuwi ora ana sing nunjuk atur lamun to. Para saudagar kuwi dijayah rayah lawan para Brahmacaya. Nanging nyatanipun kados ngaten. Panjenengan mangertosipun
bab menika pikantuk palapuran menapa mangertos denane piyambak para Brahmacara ingkang jarang rayah kala. Boten Kakang kula niki boten pirsa piyambak, nanging kula dipun lapori kalian abdi kula piyambak. Menawi cetha pikantuk pangalapuran nggih. Kenging menapa panjenengan boten tindak pribadi mikut anane para Nuwun Brahmacara. sewu. Menawi kula tindak pribadi ngrangket wontenipun brandal kala wau, ateges kula sampun erat utawi sampun klancangi wewangasane ratu. Mongko boten ditakoni dulur, ning ratu nggih ratu dulur. Kula mangertos. Kula boten nabi dawuh, napa kula tuwin. Najan to sakpro pintenipun panjenengan ugi nggadahi darbeni praja Kepoh Kencana. Kula ngertos. Cukup. Isine ngrembug padha cengkah lamun negara Kepoh Kencana durung ana katentraman. Ya. Kyai Tejalengka nggih. Aturira ingsun tampa. Sapa ngerti? Pancen bisa gawe tentreming praja. Nggih, Adikku. Sinuwun Prabu. Ora usah ndajak sliramu kangelan. Nadyan Senopati Yudapati kuwi entuk inah 40 dina. Suwene mergo garwane lagi nglarake punangja. Teko nyangka Senopati utusan marang Yudapati supaya mbuktekake bener lan orane ana keraman ing seneng jarah rayah marang bondo dunyane kawula ing Kepoh. Lah ini sewu sahabatku. Menapa boten payogi Sang Prabu pribadi teng buktekaken dumateng brandal kala wau. Kanjeng Pangeran. Nggih. Sinuwun Prabu menika salah satunggalipun pengayoman wonten ing Kepoh Kencana. Kula ngertos. Gadahi katahen kawula. Nggih. Senopati kok dadak Nggih. tindak pribadi. Menika saru Timen pitados bilih wilangane kula brandal menika kathah sanget. kula kok dereng pitados sanget. Nah, ngene. Perkara ingsun tindak pribadi iki tiba gampang. Aku Senopati Yudapati bisa nyumurupi kahanan lah ingsun jumangka. Kula nderekaken dumateng Sang Prabu. Sare sampun terang trawaca dawuh panjenengan kepareng kula setengah dawuh. Tidak, sing ati. Prajurit, ojo kekangelan derek-derek Senopati. Kandas Putri Kamas. Orang rasane ati dipun kakang. Mergo pengen nyurupi kahanan ing sakjabane ngerangkah praja. Lo pun kakang bakal jumangkah naliti kahanan praja. Kepoh Kencana. Renda kersa panjenengane kang antosan. Suwatan sakai marang. Mungkin sliramu malah ngono, menak ana sapa kedok. Sinoran dalake marang. Nggih. Wong kula menika mung kepengin buktekaken Kang Mas Prabu lho setya tuhu napa mboten. Ning nyatanipun kanggo Kang Mas Prabu sareng kula matur nyatanipun jumangkah buktekaken bilih wonten ing Kepoh Kencana kathah wilanganipun Brahmacara teng damel kisah. Engken aku njaluk tulung marang sliramu. Awat-awat ana kadang. Ngaten kepareng. Kanugrahan kang tumungkul sajroning uripku. Sandingan kelawan wanita sing tak tresnani.
pinangka jangketi. Gombong sajroning atiku. Sakwise pun Kakang duweni turun jati. Menika hamin duwi jangketipun ageng kula lan panjenengan melampahi bebraya rak kados ngaten kami. Yen pinuju pun Kakang nyawang pasuryane putraku. Menika jebles kalian panjenengan lekam cupi wastani irungipun. Ora sisip. Nggih, Yen mripate kuwi kaya mripatmu jati. kados ngaten. Lambene tipis ora bedane kelawan lambemu. Ya, Yo, aku mung bisa meminta ana ngersane Jawata. Muga wae putraku ing bisuke bisa migunani tumrap keluarga, nusa lan bangsa. kula kados ngaten nggih Kang. Kang Mas Yudapati. Kepiye Dasi? Raosipun kula menika kok kanthi sanget dhateng panjenengan. Isine pengine kok mung caket lan caket. Tenane, kowe kangen kelawan pun Kakang. Si Kang, jalaran beke mawon panjenengan menika rak kondul. Padha rupianipun panjenengan tindakan netepi kewajiban. Yo, yen pancen kaya ngono Diajeng, mumpung iki ana wektu lodang. Ayo bebarengan kelawan aku. Padha ngontapno apa sing dadi sen-seneng ati. Kados ngaten. Adat rupiane seliramu sing bakal lelati kelawan pun Kakang. Niki Kang. Heeh. Amung ati pawit tanen Luput pisan kenong Ya Lestari, gombong sajroning atiku. Sakwise seliramu malah diklawan aku sing kaya ngono. Yo selaminipun pisan kula saged sinarengan dumateng panjenengan nggih Kang. Kaki ini. Sipun wonten Jangan mati. Ngomong-ngomong kok aturan lengkap. Iya.
Dawa njaluk ngapura. Merga cedhak ana ing Kasenopaten, lagi wae sliramu lan garwamu padha seh sinisian andhem kates. Mboten dados boyo pangapa, nanging dadosaken kejuting manah kula. Mbok bilih Paman Patih kersa rawuh wonten ing Kasenopaten. Menawi tetela wonten perkawis, mbok inggih panjenengan paring dawuh dumateng ingkang perjulit supados kula sowan wonten ing ngersanipun panjenengan. Senopati Yudapati paring dawuh ndadek ana kawruhanan kepoh kencana miturut ature Kanjeng Pangeran Tejo Lemkara kuwi ora tentrem. Lah, mula saka kuwi aku napa dawuh saka kersane Sinuwun Prabu Jayawasesa lamun to sliramu iki dina kapiji minangka Senopati perang nanjake bab Brahmacora sing seneng gawe kapitunan liyan kuwi ana sak tengah alas yo mudhun ning Karang Pratis. Menawi tetela cetha mbok bilih wonten ing kepoh kencana. Tuwuh dawuh ingkang kados ngaten. Kula pinangka kawula nggih Senopati. Kula namung andhahan menawi perkawis katentreman wonten ing kepoh kencana menika pinangka tanggung jawab kula. Jane ngono sekawit yo. Ora kepenak mergo lagi wae garwamu mbabarake inah 40 dina anggon nglereni ana ing praja kepoh kencana nanging kabeh mau pitungase Sinuwun Prabu Jayawasesa. Perkawis menika Paman Patih panjenengan ampun kuwatos. Kula kedah saged milahaken menika perkawis kaprigaden napa perkawis katentreman negara. Bagus sing kaya ngono jumbuh sumpahmu nalika kaangkat minangka prajurit ana ing kepoh kencana. Inggih. Lamun to Tejopati wis ana kesaguhan, aku bakal unjuk atur alasane Sinuwun Prabu Jayawasesa. Menawi kados ngaten ingkang atos-atos kaya ora sawetara aku jaluk pamit. Jadi Ustaz, sliramu wis kaprungu dhewe. Iki perkara negara. Iki kewajibanipun kakang. Sapa ngersani Sinuwun Prabu kang supaya aku jumangkah nentremke swasana ana ing kepoh kencana. Mula kanthi wigati pun kakang njaluk pamit. Kang. Pun alasan. Iki kesah. Lila akeh pejan macet sak tengahipun medan lho. Jeneng peperangan menika Kak. Yen timbang yen kamu kula ora jenengan kaki. Iya. Tak jaluk lawan sliramu. Dedonga marang Jawata anggon kulumat ora ana alangan. Esem lan guyumu pinangka kekuatanipun kakang. Pejan menika iki pikantuk kemenangan saged tetremane kepoh kencana. Sawetara pun kakang bakal ninggalke kelawan sliramu. Ing bisuke bisa nulak lawan aku yo. Sewang-sewang andung selam seliramu sing ati-ati mapan ana ing taman sari sing gedhe pangapurane pun kakang sawetara ninggalke kelawan seliramu yo.
Apa wis padha samapta? Sedaya prajurit wonten Kepo Kencana sampun siap siaga. Yen pancen kaya ngono, aku kepengin mangerteni sumpah prasetyamu tumrap negara ning Kepo Kencana. Para matur, jiwa raga kula lan sedaya prajurit menika badhe labekaken kagem negara Kepo Kencana. Bagus. Yen pancen kaya ngono, dina iki sing tak jaluk lawan kowe ora tiba ing pancap. Buktekno kanthi tandhesing batinmu. Mergo apa? Kepo Kencana lagi wae lempuh dawuh supaya aku maju. Ana ing palagan peperangan ngendhakake pakartine para kraman sing tak piji ora liya mung kowe. Kapura maju. Ustaz dawuh. Hei para tamtomo. Hei! Siaga makarya. Esti sanjata lumaksana magita-gita. Tanjo! Tanjo!
Aku diminta weruh. Kabar pisan tau. Lagi pisan ketemu. Rabedane kelawan aku. Lagi sepisan iki. Aku weruh nom-noman. Bagus pitikso. Kaya dilipe kabeh. Aja ngenyek. Rupane kok ngene kok bagus. Ora ateges aku ngino kelawan kuwi. Kabeh mau tiba kasunyata. Waduh nuwun. Nanging ora usah ngalembono kaya ngono. Serene sapa kowe? Duanoke aku Yudopati. Sobat, Kosok baline sapa kowe? yen kowe pengen ngerti aku ya iki. Kang aran Suruh Bledek. Singo bledek. Sawijine. Suruh jeneng. Suruh aku lah. Sawijine. Lampar iki. Untuk mati. Nganti lele kang ana ing alas sakti. Apa sebelah kang? Lagi wae aku kautus dening Singun Prabu. Kang supaya ngendarat pakartine nom-noman sing geger ana ing kraton Kepoh Kencana. Wong Suli. Pancen ora glensen. Mergo nganti aku gawe geger ana ing Kepoh Kencana. Iki perkarane ratumu ora adil. Kanthi dasar apa kok kowe duweni kapitayan sing kaya ngono? Nalika semono dheweke arep nyalon maju kepengin ngentas kawula sing nandhang keserakat ning kasunyatane bebasan uripku sedina mangan 5 dina ora mangan ning yo kene kabeh kae ora gelem sablantu lan kawula cilik kuwi nganti luwatu Lamun kowe duweni kan dasar sing kaya ngono. Tiwas kebeneran kowe ketemu kelawan aku. Kowe isih muda tumaruna. Aja seneng gawe kapitunane liyan. Ayo. Lamun kowe kena tak ripih bebarengan kelawan aku. Suwanana ngersane Sang Prabu. Mengko kowe bakal dadi prajurit. Aku iki dibayari. Pedes asine urip. Aku wis tau nglakoni. bener di Beda karo kaya wong kaya kowe sing kakean bondo dipangkat. Kowe urip ngrekoso. Nyambut guys dino tak pangan sedina kadang kala ora cukup. Ora usah kowe sesorah. Yen ratumu ki iso adil karo kawula kaya wong aku. Wong kaya aku iki iso nrimo. Ning yen ora tak obrak-abrik Kepoh Kencana ratumu ben roh. Ben malah meripat. Kowe kepengin ngobrak-abrik. Rongko kelakon lamun isih ana Yudopati.